Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Denta Satria Hendrawan, kelas pitu absen songo. Tengkene kula arep mempresentasiké tema kula yaiku ngresiki omah. Dina iki aku arep ngresiki omah. Delengen. Barang-barang wis padha berserakan lan debu wis ngumpul ing sudut-sudut. Rasane wis wayahe kanggo njupuk sapu lan miwiti ngresiki siji-siji. Aku bakal nyapu lantai, ngumpulake barang-barang sing ora dipakai, lan misalake sing bisa disumbang. Sakwise kuwi, aku bakal ngresiki jendela supaya cahya srengenge bisa mlebu kanthi bebas. Proses iki mungkin nguras tenaga. Nanging aku ngerti yen asline bakal nggawe aku rumangsa luwih apik. Omah sing resik bakal menehi ketenangan lan ruang kanggo hal-hal sing anyar. Ayo kene rampungke iki lan nikmati hasilé. Matur suwun.